Perjalanan wisata budaya keluarga besar Paman Jawi Bandung. Sudah agak gaya dong. Gaya. Siapa aja bebas. Udah. Kita masukin Google Drive, nanti tinggal manggil Google Drive. Siapa ya? Waduh, Sebenarnya ya lebih cepat. Cuman kan ya kayaknya udah ini ya. itu Satu. itu lebih. 100. Sampai sananya udah 115 berapa? Siapa mana? Oh, sampai ke mana? Penuh. Penuh nih. Perjalanan wisata budaya keluarga besar Paman Jawi Bandung. Ini seluruh paguyuban berada di bawah Paman Jawi ini. Sekarang kita sampai di Tegal, Brebes ya, Brebes. Sementara istirahat dulu di Brebes, turun rekan-rekan di rest area, turun dulu. Kita dulu. Semua sedang ngopai. Ini dari KUM. Sarapan pagi cukup. Genta, keluarga Genta ini bagian, dan kopi mantap. Mas jenengan anu apa paguyuban jenengan nggih? Pepeling. Nah, itu pepelingnya. Iki anu iki. Glitter. Kabeh melu. Sebagian nggak mau turun, ini ada di bus. Foto bersama dulu, foto bersama, monggo. Go. Ya, Pak. Saya Pak. Tahan, Pak. Endi liyane? Seneng buri. Angkat tangannya. Oke. Melanjutkan perjalanan, lajengaken dumateng dateng dalemipun Pak Sugiman. Jenengan nawan, Bu? Sragen. Monggo digoyang lagi. Ayo. Digoyang lagi biar tidak terasa capeknya.
Seto. Bukan mic-nya itu loh. Halo. Suwin tu suwin lawasin kalau. Ya. Buang siji, Pak. Di dahar dhisik to. Belum kalau itu areanya di depan alamnya beda dengan Bandung. Ini alamnya cocok. Jajan salah sih. Kayak foto kan? Kan menangis batunya. Lokasi atas kelas itu ganggu lampu. Mana enggak cepet ininya. Kecuali kalau ada yang buka air dulu. Hari ini minggu harap punya bayangan. Belum ketinggalan karja nih. Dun. Sampai Solo, dugi Solo, dugi Solo. Solo, sekarang Solo, beneran Solo ini, Solo. Oke, siap ya. Iya, saya pakai kak bagus. Ya, mari Bu. Nih. Monggo, Pak. Putih, Pak. Boten. Ini Pak, saya Pak. Dan nulis spanduknya di spanduknya. Monggo, mau nasi biaya kali. Nen Pak. 15. Tadi dulu itu jam berapa lagi? Pak, 2 orang 16 Pak. Ini udah baca ini bacanya. Depan ini Mas ya. Ini. Pasar. Ya ini Pak. Becaknya Pak. Jam 3 udah kumpul. Bebas. Mau tidur di sini boleh. Bapak. Gile Pak. Monggo Pak Wit. Hadapin sekoteng. Ayo Mas Yan, jam berapa nanti? Jam berapa Pak? Ya anu bebas. Halo.
Nganti dadakan iki. Anu niku wau tuku niku wau. Ketuanipun. Lah keset. Bapak Apa jenengan? Lajengaken dateng dalemipun Pak Sugiman. Sragen. Iki ceritane wis tekan Kenggon, Sragen. Sragene ngendi iki? Ngendi, Mas? Kedawung. Kedawung ya. Desa Kedawung. Kecamatan Kedawung. Kecamatan Kedawung. Lah kae Kang Sarmani wis siap-siap karo apa kuwi? Karo inceng-incengane. Kok disit to. Nah, aku tak anu dhisik iki tak wawancara dhisik karo anune iki karo pemimpin rombongane. Wah, kae Mas Doni. Ya, Mas Doni. Sing di Bandung Selatan. Nah, kae ibu-ibune ning kono kabeh. Nah, kuwi Pak Wid wis mulai leyeh-leyeh. Ibune. Ya. Dajal iki anu iki pemimpin rombongane. Lah, mboten pemimpin bareng-bareng. Nah, mriki Mas, nuwun sewu. Nah. Niki jane dalam rangka napa niki? Dalam rangka sowan wonten dalamipun Bapak Dr. Sugiman acara tasyakur binikmah. Ya. Lah acaranipun menapa mawon niku Mas? Salah satu adalah melestarikan budaya, termasuk ada wayang kulit nanti malam semalam sungguh. Oh, wayang kulit. Ki Bayu Aji. Wonten dalemipun Pak Sugiman menika ketua Pamanjawi, ketua umum Pamanjawi. Lah saking Bandung menika pinten paguyuban? Sedaya. Paguyuban ini diwakili paguyuban Jawa yang ada di Bandung khususnya. Nggih, antawisipun Wonten Genta Sintramas. Genta Sintramas niku ingkang dados payung agungipun paguyuban-paguyuban Banyumasan. Wonten pinten? Banyumasan wonten 20 berapa ya? 26 apa 120? Paguyuban. Paguyuban di bawah Genta. Dia bawa Genta ngapunten. Di atas 100 menawi mboten tepat nggih. 26 itu ini HPJKP. HPJKP ya, HPJKP niku anu selatan nggih. Selatan, Wonten Bandung Selatan. Mas Daning. Kejawi niku wonten Kum. Wonten Kum, wonten Tomboati. Kum niku wonten pinten paguyuban? Kamu sak paguyuban. Hmm. Wes ngono paguyuban. Lah tapi kan wonten campur sarine napa Wes niku? enten wes pokoke anu merakyat. Terus lajeng Tomboati. Lah Tomboati tapi Mas Herman mboten wonten niku. Wonten amargi putrinipun gerah niki wau dinten niki masih dalam satu kontrol secara medis dari kemarin. Kira sehat. Jane pun badhe nderek namung situasi dan kondisi yang tidak memungkinkan. Beliau izin. Hanya ada perwakilan 3 anggota. Pundi malih menika?
Wonten Nunggal Budaya. Manunggal budaya. Nggih. Nunggal Budaya diwakili oleh Bapak Dono dan Pak Joko. Terus ada dari pendiri Paman Jawi, ada Kiai Masyan, ada Bopo Widianto, ada banyak sekali, ada pendiri-pendiri Paman Jawi, ada Pak Dwi dan sebagainya. Jadi sesepuh Paman Jawi juga Yuk, sing nunut iku nunut nggih. Nunut. Kathah. Nah niki kula anu wong lawas sing ora tau keton. Nah iki. Pripun Mas? Alhamdulillah. Sae. Sawang sunat. Nah, alhamdulillah. Lah kok garwani ndak ikut nih? Dine jadi pendidikan nanti Senin sidak. Oh. Jadi saya sendiri sama teman-teman dari HPJKP Himpunan Paguyuban Jawa Kabupaten Bandung. Ada sekitar 30 tiap kecamatan ada. Jadi kita setiap kecamatan ada paguyuban Jawa dari Cicalengka, Sukun Sejahtera, Majalaya, Ngudi Rahayu, Dewi Jepare, Balai Endah, Ngudi Ruku, Kompak Bolo. Kompak Bolo, Kaliwasodo, kemudian Tali Asih, Prasojo, Pujo Mandowo, Sidomulyo, Ciwidey. Tiap kecamatan kita se-Kabupaten Bandung di bawah naungan Bupati dalam kerangka forum pembauran kebangsaan Kabupaten Bandung. Ada 3.000 anggota. Wah, luar biasa. Mantap. Lah niki Itu berarti jos, Mas. campur sari. Jos. Jos. Yo wis apik, jos. Iya. Iki campur sari niki. Ya, ini segenap dari perwakilan campur sari, terutama ada sesepuh dari Nunggal Budaya sebenarnya, tapi saya mewakili semua kru budaya Bandung, terutama campur sari yang dipimpin langsung oleh Mas Tri Sumarno dan Mas itu ya. Campur sari saking Bandung napa mawon niku, Mas? Oh, campur sari saya Bandung ya, di antaranya pokoknya udah di dalam naungan Tombuatik. Mandiri Laras ya, Mandiri Laras. Tirta Kencono, Mas Sugeng kalian Pak Supriyadi. Mana salam kompak lah. Sang Bajinda. Budaya campur sari adalah dengan wayang saya rasa satu apa ya? Satu kesatuan yang tidak dipisahkan untuk zaman sekarang. Membawa keguyup-rukuyan dalam bidang budaya terutama tradisional Indonesia yaitu Jawa. Itu. Niku jenengan anu ngejak anune mboten niki wau, penyanyi campur sari. Kalau penyanyi campur sari kebetulan dia membawa satu senior yang dari Majalaya yang dibawa oleh Mas Doni. Mbak Tiwi. Dia Nah senior itu sekali. dari Tali Asih Manunggal Laras. Senior apa sepuh? Beda tipis. Masih muda, senior, Oh. pimpinan dari Bapak Paimin. Oh, Mas Paimin. Ini Pak Dimuji. Nah, niki wajah-wajah sing boten anu nih, yang tidak asing lagi dari Bandung Selatan nih. Pak Karjan. Pripun Pak, kabaripun? Alhamdulillah saya. Salaman yen. Tiri. Pak Haji pernah nanggap Arseno. Lah nggih, ruwin pas Warsino nggih. Pripun sehat saja kok ketok lesu e. Rada anu pucet. Saya Kurang turu. Kurang sare saja e. Haji Ranto, Haji nanggap meneh. Kapan kinten-kinten? Nunggu pas terang. Pas terang. Woi, selama Covid niki anu mandek riyen. Nggih. Nah, mangke di abaleni malih. Sopi. Ya ini. Ya ini. Kados pundi Pak kabaripun? Baik, Pak. Sesepuh saking Bandung Selatan. Selatan. Mulyo Ya. Putra. Nggih. Kabaripun badhe nanggap ringgit malih kapan nika? Wonten Bandung. Niki dereng positif 16 juga. Insyaallah, Pak. Lah ingkang sampun dipun tanggap Pak kathah no sinten nggih mawon menika? Pun katan dalang sekat dalang pun hampir kok. Ingkang dereng. Sinten? Sinten nggih. Pak Mantep pun sedo kali niki. Niku dereng kali Mas Bayu dereng ya Mas Bayu. Oh, sampun ping kalih. Oh Mas Bayu niku? sampun ping kalih. Bapakipun Bapakipun ping 3. Oh bapakipun sampun. Riyen kula nate mriku pas bapakipun sih. Nggih. Sampun ping kalih kali bapake. Nek
bapaknya dados ping 3. Nggih, nggih. Nah, niki tahun niki kinten-kinten badhe nangkap pun wonten selatan. Bandung Selatan. Insyaallah Pak, direncanakan niku nggih jane. Wah. Nggih. Direncanakan Pak. Mantap. Ngatur mungkin kula. Nggih. Pun titik-titik niku wae ana. Niku Pak Haji cedak kula Didik-didik terus. Nah, niki saking kum mugi menika saking kum. Saking kum. Ngoten kemawon rumiyin. Oh, iki bintang tamu. Niki anu ponakane Pak Timbul. Ponakan Pak Timbul, Sri Mulat. Putranya Pak Kasnan, salah satu seniman ternama di Bandung, tapi tidak pernah mau tampil di Jakarta karena takut pada AC. Ini duet mautnya nih. Lawan mainnya. Itu Dalang, Pak Dalang Dewi. Oh, ngono to Mas. Iki artis YouTube Jawa Seremo ya iki. Halo. Sip. Sip. Nah, iki Aku melu 2 Pak kali Kukino. Jawa Seremo ya. Sudah kani Antapani. Pas Jawa Seremo ping pindho, tapi sepisan aku ora melu. Aku ora teko. Sip. Dari Pak Yan aja. Dulur wedok iki suwi ra pedhok. Tak sorot kok aku iki senengane. Tak sorot kok. Rodok mepet ngene lho. Aku ngonten kok niki. Mau tak video kok. Kula nitip badhe konten riyen. Oh gitu. Matur nuwun. Gongso Kyai Budi Lumadu. Pinabduh krana melenging rasa. Kaya-kaya sum swagata unjuk dhateng sandya para undhen sepuh. Bini sepuh ing sampun kepareng santata rawuh. Sinubagya kamulyan kawilujengan katentreman karahayon kabagas warasan mugia tansah kasarira wonten ing hangga panjenengan sami. Dalu mangke dalu ingkang kebak ing kabagyan pepundhen kula Bapak Dr. Haji Sukiman Sumarto SPMP miwah Ibu Hajah Kusdarini kepareng ngaturaken raos syukur kunjuk dhateng Gusti Sang Maheswara. Sang Widuwati sampun kepareng minggah. Pak Didwi orang rokok lho, cocok-cocok Pak Didwi. Pak dari sana ya. Ning aku orang rokok boleh itu. Mboten ajrih ta? Ajrih Mas.
Joget jingkrak tumurakan mendem sanggon-gon ambune prengus kaya wedhus gembel. Tur sasana gadhahi watak adigung kumalungku. Srengenge kancane dhewe karmane main judi, main dadu lan judi online kayata poker, mesin slot, domino, joker, 1 2 3. Omben wis dadi konsumsi dina-dina kayata bir, whisky, brandy, jenewer, lan sake, sok-sok bensin. Raden Dursasana kapatah dados tetungguling para beboto saking pihak para kang sekutune. Ing aden sesukan dadu antawis Prabu Duryudana miwah Prabu Puntadewa saking Indraprasta. Kemelu ikle empor jejogetan jingkrak wiwit manuk kandhane.
menapa sinuwun ingkang dipun ajengaken utawi dipun mainaken kajawi negaring Indra Prasta ugi sak isen-isenipun ateges seluruh kekayaan yang ada di dalamnya masuk inggih paman dosa merapa ingkang kula sandhang menawa kula kedahan duka dhateng kersanipun Koko Prabu paman paduka sampun sarujuk inggih kula sarujuk paman Raden Werkudara kados pundi wah aku sarujuk kula ugi namung ndherek siwuh nggih monggo menawi mekaten dipun kupyuk sapa sing kalah bur manuk dados dadu sampun kakupyuk dening Sengkuni dasar manungsa kang julik putraning si Gendruwo Situban nalika samono Raden Puntadewa ingkang sampun milih angka kalih ugi Raden Duryudana ingkang sampun milih angka 6 sejatosipun dadu medal angka kalih ing ateges tiganipun kamenangaken dening para Pandhawa nanging dasar manungsa juling Sengkuni anggenipun buka dadu sinambi driji penunggul lumebu nyampluk ponang dadu titik kalih malih dateng titik 6 menang para Kurawa suka gemira Prihatin Mas Pogong Midil tuhu dahat tanpa karya sinuwun mriko kados pundi wonten lampahan kados menika sinuwun iya Nyai Waradrupadi samenewa Satara ya Nyai oh dadi kire para Pandhawa ayo Kurawa menang Puntadewa Kurawa menang ayo wayang wong siap Kurawa menang Dur kamangka mboten namung negari Indra Prasta aman Kurawa widanget sak isi-isine ateges Drupadi niku dadi adone dadi kukupane wong Kurawa nggih napa nggih Drupadi dadi kukupane wong Kurawa. Rungokno para kawula Kurawa. Metu terus mangko. Drupadi bakal tak permalukan di sini.
Joko Udari Maku ayo semua aku izin Pak Mulyadi mohon doanya. Ada bincang-bincang kecil di sana, ada niatan yang begitu ikhlas. Mudah-mudahan yang terbaik tetaplah yang terbaik. Matur nuwun sampun cekap. Oh, untuk foto sejenak disilakan. Oh. Terima kasih atas sumbangan dari beliau Bapak Haji Pamungkas yang telah menyampaikan sumbangan untuk Masjid Darussalam. Mudah-mudahan Allah SWT memberi imbalan yang berlimpah-limpahnya. Terima kasih. Amin, matur nuwun. Kang Setyo Hayu Manggiyo Rahayu. Bapak Mulyadi, pada malam hari ini beliau akan menyajikan cerita terbaiknya. Mohon izin Pak Dr. Sukiman untuk maju ke depan. Noyorono Jumeneng Ratu atau Kresna Ratu ini sebuah lakon syarat dengan maksud dan tujuan barangkali, dan tinggal pemirsa akan menilai pergelaran pada malam hari ini dari sisi apapun. Monggo. Kami undang Ibu Hajah Kusdadini, suami yang hebat karena ada istri yang hebat. Beliau adalah profil keluarga yang insya Allah bahagia hari ini, esok, lusa, dan untuk selama-lamanya. Amin. Sebuah tanda bahwa Pak Dr. Sukiman sangat menyayangi wayang murid. Kagem Lono Prastowo tapi kenang-kenangan foto diri. Malikinipun kunjung dateng para ingkang sak langkung wana ing babagan basa
yang terbaik telah kami persembahkan. Jikalau ada yang kurang berkenan di hati, nyuwun pangapunten. Mohon maaf bahwa kesempurnaan hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kurang hilaf ataupun salah tentunya dari kami, dari seluruh panitia, kerabat kerja dan sekaligus pelaku acara. Sugeng Wungon tidak sekedar tidak tidur semalam, tapi Wungon lebih kita bermunajat ke hadirat Allah Subhanahu wa taala sembari menyaksikan pergelaran wayang kulit hingga tancep kayon. Kita sandarkan hati dan perasaan kita terus untuk bermunajat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhiru kalam billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa
Irwan mana? Kenapa? Adiknya? Dan sembah miring ulun Hah? Oh di pulang. Oh. kapurbo ring sanggor bengrak Apa ya? sahanane kang ning